Ya ora urip lek, Kak. Heeh. Muji. Mau ngene paling ngono iki. Iya. Tapi iso garing to ora iki? Saya sampai duk itu lagi. Kita ada tes wae sing ngene resiki. Oh, iya ini wis semprot yuk. Ya bahan Gus. Lho. Sak menembane le sak-sak lho. Ora ono barang. Anak barangnya. Iki trayo gempur. Kan ada obat tak demar ya. Jadi ini gerumbul. Kuatane kesongrok irunge paling. Oh. Ya iki menawa bola sing demek ya sampe ngicing ya. Ora boleh kuwi, Tapi karaleh koyo. Karaleh koyo deh. Ya nangis lah kowe. Iya tenan nak dari. Nah kok iso ngene aku ngono. Beli dulu Mbak Wino. Kok gelem kowe paling ngono Mbak Win. Niki mono pengiritan lur. Megonan. Orang entek obat ngono lho. Nek pengiritan. Bisa disemprot terus ngentekno biaya. Nek ngene kan sekali. Sekali jalan. Oh. Tapi ya nyaprot aku mau ada kuwi disepet pisan no. Duh tenane. Boyo kelep kuwi lho wong sampe anu. Wonge budal tok ndi iki? Nek Pak Tro ya iso ilang lah lho. Apa omboke melok mono gendane yo. Wadaki. Tuh. Wis lur, aku malah during-uringi bature.